Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi sama Molly ya, sama Monke Molly. Tuh Monke Molly tuh di sana tuh. Molly, sama Monke Molly jalan-jalan di sawah ya. Sawah di mana ini? Molly. Molly. Tuh Mollynya tuh. Jalan-jalan di sawah di mana ini Molly ya nyeneng ya saya tuh Molly tuh talinya tuh lepas, nggak tahu ini talinya Molly lepas, jadi sekarang Molly nggak ditali sama sekali. Ini pagi hari ya. Ini Molly ya nombakin tak beti. Manut Mbak iki Mbak. Golek siapa ya Mbak? Oh. Ya dicolke Mas ra ngono. Ora Mbak. Lulut tak Mbak. Iki. Ya si Molly ya. Lucu wedi ya karo Molly. Taline ilang kuwi. Aduh. Tali anyar. Dirafia wae ya. Ya ora tukoke kenur lho. Tukoke kenur. Ora iso ucul. Oleh dadul. Ora iso ucul. Ya malah penekan ya Molly ya. Loncat sini. Iya nggak tiba loh malah mucuk-mucuk pita mal. Tugel. Tugel gua. Ya. Malah mucuk-mucuk. Tugel gua malah kuwi kebonane wong kok seneni kowe. Jarene nganu arep masaku aku nganu. Apa? Golek ketek neh. Ketek? Heeh. Tak jenenge mola-mola. Mola-moli. Molly. Ya Molly nih lagi. Iya. Malah gelundeng-gelundeng ya. Ora dengaran masaku kok ora renang. Coba. Molly ngon kono kae iso adem-adem sak ya. Ademen kok ya. Molly. Ora diwoni klambi masaku. Ora ya. Taline mbuh ning endi ya iki taline. Midun. Nah, ngirim Mbak. Ngirim. Dolanane ngene iki lho, aneh-aneh ya, Mbak ya. Iki mangan apa? Godhong-godhongan. Buyan apa godhong-godhong? Ayo kuwi apa? Godhong nom. Molly. Walang barang doyan iki kok, walang ya wal. Bisa nyekel dhewe. Nyekel dhewe ya. Ayo tangi turu malah iki kan tak tali to. Ucul nang kamar gugah aku tangi gara-gara iki. Ning ora nyokot yo. Ora. Nganune ya apa jenenge? Dolanan cah cilik-cilik iki angger dina dadi lulut ta. Nek telo buyan lho. Doyan. Ora iso medal ya. Ora iso. Nek nang alam ning iso kok ada nek dingu liar ya. Njuk
Oke. Lera ono kono teke mergane ya. Hiburannya. Hiburan. Kemarin kan gue oke tiap hari oke cah cilik-cilik ta nonton. Regule kae sehat to. Mati ya regul. Mati? Mati ning kono ning gayam. Napa? Ning keracunan apa obat anu ki lho nek ora dibedil wong ya keracunan ora. Ono bekasnya ono bedil. Hah? Ono bekasnya bedil. Heeh. Oh, berarti anu pas dibagi ora. Heeh. Kan tak umbar to hariane. Ki, Fek saiki tak jenengi Safek kok iki ya. Heeh. Ya ya. Dik, ora dik. Anu, Mas. Taline ucul. Hilang. Yah kapok we. Ada cok. Kau ora do sekolah ngopo kowe? Wah, itu tanggal 8, Mbak. Tanggal biru, Cok. Ah, iya. Kok tanggal abang piye? Yo, Cen, Kok. Apa? Ora ning dak kuwi engko senani ning kene galengan. Ora kena, ora kena. Ya kono bae, engko ndak senani. Iki ne wae sik ora olah yo. Heeh. Ini lho. Wali. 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 Dene dapat. Ini mah. Wali. Au, taline ra ono kok. Wali. Dadi uyaki moli kae. Kene moli. Ayo, Wan Mis. Mal. Ini mal. Tak lei terongnya, Mbak. Kayak moline. Tak lei terongnya. Ini mal. Oli tak lei terongnya. Ora idak kuwi kene. Mal mali. Iya. Dadi. Moline lagi jalan-jalan di sawah bersama. Aja idak kuwi ya. Iki arep dicekel angel kok. Mali. Hehehe. Arep dicekel angel iki. Hah? Apa? Mali. Oke, dicekel angel iki kae. Soalnya harus tak tali ra ono taline. Eh. Mas aku. Eh? Yang doyan ora? Doyan. Doyan ora. Doyan. Lek kali oke lho kono kuwi. Mali. Sejak kene iki oke. Mali. Ya. Mali. Angel dicekel. Mali,
dicekel ya, talinya nganu ya malah nih teman-teman. Talinya itu lepas itu. Mali. Mali. Tidak tinggal ya. Apa? Anu moli. Pengen anu moli lah, pengen pegang moli ya. Ya. Ini kak. Gelem dicekel. Mali. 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 Dicekel angel. Hah? Ngendi? Lagi mendung sana. Endi dah? Ayo. Mari sini. Sini. Salim. Mari salim. Salim malah kerudungan. Salim mal. Salim. Ini salim. Salim, ora gelem. Salim. Hah? Titik. Aline ucul lah. Aline ucul. Iya, ini. Aline ucul. Taline ucul, talene goleki tali dirantai wae ya. Hah? Taline ilang iki. Rantene mumu kae. Mbuh ning endi ya? Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.